Kanthi mantan iki panuwun saking Panjung Mas Ayu Ulfa monggo ya bareng. Kunjuk miyak sepiting swasana kunjuk saking panjenengan tamu undangan. Dewa Nyamur Sari. Fania. Video syuting Fania Rekod. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglong manungsong wangi kelawan mulane dadari ngambarom sasmito sang kumbang wawayang tansah pucuk sarine Sukron jak goyang pora goyangnya di pojokan ae ya spesial buat tamu dengan semuanya selamat malam. Campur sari habis ini nanti mungkin ada permintaan dari tamu undangan boleh langsung menghubungi Kang Mas Hancil. Lunging mekalan seni puspita ing taman sari manglong manungsong wengi kelawan mulane dadari mangarom sasmita sang kumbang wawayang tansah pucuk sarine Sakjroning
Kusumo Oke. Wijaya. Matur sembah nuwun saking